jujur negarane makmur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Urmangsa bombong kaweran bungah dene panjenenganing Bapak Gunawan lan Ibu Asyati. Dening bengi iki kepareng gelar kelir wujude tasakuran. Awit wis kepareng ya kuwi kagungan kersa mantu wis sing diman-iman kabeh metu. Panjenengane kagungan kersa mantu kena tarani ngunduh mantu. Ya ta, merga iki pihak saka kakung Mas Galih kang wis anjatu krama Mbak Dila. Nggih. Muga wantu wahyu jodho saka Kang Nyipta urip. Amin. Dadi ora mung dadi bojo ya, Tru. Ora mung dadi bojo ning entuk wahyu jodho. Sabab apa? Sing jeneng bojo iki kala mangsane sok iso pisan. Oh, ngono. Heeh. Nek sing jeneng jodho arep dikaya ngapa, arep nemoni masalah sing dikaya ngapa, kuwi mesti bakal bisa balik pulih. Lan uga ora ana kang misahake kejaba maut. Nggih. Muga-muga aku ya entuk wahyu jodho ya, Tru. Dadi mbokne Bagiyuk kae gendang mulih. Heeh. Merga sing jeneng Gusti sing nyipta urip iki pancen wis macang-macangake utawa njodhoke. Ngono kok. Heeh. Ya disyukuri kaya panjenenganing Bapak Gunawan kuwi. Yen kepengin leh omah-omah awet tiru karo panjenenganing Bapak Gunawan. Ya bener. Sebab apa panjenenganing Bapak Gunawan anggone bebrayan kok awet merga panjenengane nindakake 10 pepacuh. 10 pepacuh ki apa wae. 10 pepacuh tumrape wong omah-omah sing kudu disingkiri karben ora kerep padu. Antarane siji, aja kulino nyepelekke siji lan sijine. Tumrap wong jejodhoan kudu kajen-kinajenan, kudu ngregani kebecikan sing ditindakke dening pasangane. Oh ngono, heeh. Aja tansah nyawang alane ning ketok apike wae. Oh iya. Ingkang angka 2, aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti. Tegese aja gampang ndakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine, ya kudu dirembuk kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki, jeroning ati sapa sing ngira. Nggih. Kaping 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana menungsa sing sampurna. Kabeh kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Leres. Kaping 4, aja sungkan lan aja pekewuh. Tegese wong jejodhoan ngono raga loro jiwa siji. Mula rasane kudu manunggal. Aja duwe rasa ewuh pekewuh. Yen ana masalah kudu dirembuk kanthi terang-terangan. Aja ngendhem rasa mundhak salah kedaden. Heeh. Ana apa-apa kudu dirembuk bareng ya. Heeh. Aja nganti dindem kok ndak malah ora apik. Kok nek dindem tek-tekane mung live dhewe-dhewe. Heeh, dadi sing kaping 5 kuwi kudu sing apa anane. Nggih. Tegese lahir batin kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kudu jujur loro-lorone. Nggih. Kaping 6, aja gampang muring. Tegese samu bareng kudu sareh, aja gampang nesu. Ana rembug dirembug, ana perkara kudu dirampungi
sing kanthi sabar. Sing kaping 7 aja lelamisan tegese kabeh isine ati kudu dilairke kanthi tulus aja nuwuhake masalah sing anyar. Kaping 8 kudu ngudi kadewasaning jiwa. Saya suwe kudu mundhak dewasa aja saya mbocahi. Nggih. Kaping 9 aja nyepelekke perkara. Masalah gedhe utawa masalah cilik kudu entuk kawigaten. Nggih. Kaping 10 aja ana campur tangan saka wong liya kuwi sing medeni. Adane kanca ki kok wah sajake kok kaya ngeman. Jebule ya ngesir ae ya. Terus dadi kanca mangan kanca. Ya ora ta. Nggih, mula panjenenganing Bapak Gunawan 10 kuwi mau ditindakke. Ngono heeh. Aku ya nyuwun pirsa panjenengan kok saged awet anggenipun bebrayan dos pundi to Pak Gunawan. Bapak Gunawan ya ngendika ngono kuwi mau. Nggih, matur nuwun ya, Truk. Muga-muga iso kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Nggih. Ijab kuwi mau dina iki jam 8. Oh ngono, heeh. Jam 11 resepsi temu. Nggih. Bengine pagelaran wayang. Nggih. Matur sembah nuwun dhateng panjenenganing Bapak Agus Trijayanto minangka kepala desa tuwin Ibu Yuli. Oh, Bu sapa? Bu Yuli. Oh nggih. Pemak teratap ae. Asmane meh padha nggih. Menika Ibu Camat nggih. Ingin sampun paringi dipalilah panjenenganipun Bapak Gunawan gelar kelir nggih. Iki anu kok terus panjenenganing Bapak Gunawan iki dana rasa. Oleh dana rasa yen lillahi taala ora lokak malah kebak, ora utah bakal malah wutuh. Wong sedekah kuwi ora lempah saya bakah ya reng. Nggih. Mila, ayo iki gandeng gamelan wayang kadawan nggawa saka Sala kawimbuh para kadang abdi pengarawit lan uga waranggana kang wis kepareng lenggah. Oh nggih. Antara lain gawan kotak tengen kupas nduk ayu saka Madiun. Iki terus Mbak Dini saka Nganjuk ning saiki dadi guru SMK ana Sala. Terus Mbak Eka Prihatiningsih alias Mbak Eka uget-uget saka Sragen iki lagi nempuh S2. Terus Mbas Gentari kuwi saka Boyolali. Mbak Gentari to. Mbak kok Mbak. Mbak Gentari saka Boyolali. Iki ya anu wis sarjana seni. Oh ngono. Terus Mbak Dita Intawati made in saka Banyuwangi. Ning saiki nderek jagone ning Sragen. Oh iya. Terus candake Mbak Suci Ovita Dewi menika saking Gesikan Pakel Tulungagung. Wah, ora dos saka kene, heeh. Terus candhaipun Mbak Fahmi menika saking Ponorogo ning saiki domisili ana Karanganyar Surakarta. Oh, ngono, heeh. Ya sok wirawiri, sok Ponorogo, sok Solo, sok Karanganyar, sok Sragen. Waduh. Jare iki melu ngendi ta? Oh, Kyai Laris. Oh iya. Kuwi ora iso dicekel bokonge. Heeh. Terus Mbak Darsini kuwi saka Sragen. Nggih. Bu Darsini kuwi momong aku wit aku kelas 1 SD, malah wiwit TK. Ngono, heeh. WTK Mbak Darsini wis nderek bapak nganti sayahe niki. Nggih. Heeh, nggih. Lajeng candhaipun Mbak Tatin saking Ayu Jakarta Hadiningrat sinambung adik kula nduk Niken Salindri saking Kediri. Nggih, yo entek rantek semene didum 3. Wah, iya. Aku tak sing cilik-cilik ae. Sapa? Dini. Terus Eka. Aku sing cilik-cilik wis ora apa-apa wis trima aku. Terus Mbak Dita kuwi aku wis trima. Wah, selerane gare kok sing guru. Kuwi pakon-pakonane malah gampang kok. Nggih, terus ya kono didum adil bakune kabeh bisa diicipi suarane. Nggih. Dasare iki di live streaming saka pirang-pirang channel. Oh ngono nggih. Sing ora iso rawuh rene saged mirsani Mbak Niken utawa Mbak Tatin lumantar live streamingipun piyambak-piyambak. Nggih. Ya terus, heeh nggih. Ayo, iki aku tak nyuwun tulung sik. Aku tak njaluk tulung karo Mbak Tatin karo Mbak Eka Prihatiningsih gen tindak ning kiwa kotak kene. Monggo yo mentaram-mentaram. Turun. Ae
Selamat pagi, Nduk Eka. Inggih, selamat pagi Mas Bayu, Kang Petro. Selamat pagi Mbak Tatin. Nggih, selamat pagi. Niki secara tidak langsung ora dirasake yen to umure awake dhewe iki suda sedina meneh. Merga dina iki rak mlaku. Dadi umpama ana mengeti wong ulang tahun ngoten niku rak ya mestine karo nyenyuwun disuwun panjang umure iki ta. Merga saben dina mlaku tegese umur saya suda. Kena kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Umur sing saya suda kuwi kudu ndang nekunke marang ibadahe kanggene awake dhewe kudu introspeksi ra ngono to Mbak Eka. Leres. Heeh. Hari demi hari harus menabur kebaikan dan memperbaiki kesalahan yang kemarin. Contoh kaya Mbak Tatin kuwi lho Mbak Nggih, Eka. Mbak pripun? Tatin iki piyaine tekun ya ta. Dalam hal nopo? Ya bab nggon nekuni marang profesine. Pesinden. Ha iya no. Oh, nggih. Oh, saiki Mbak Tatin panjenengan Cik, sesindenan ki wit umur pira coba? niki tenanan apa mboten? Tenanan estu niku kula ki tak. Nggih, nek Nggih. tenanan niku kula Awet niku dikirim mimik Bapak. wirak kowe. Oh, sik. Nek Oh, make- kula niku malah mboten ada niat Nggih. sebenarnya. Oh, ngaten. Iya, tapi karena ibu saya dan juga mbah-mbah saya juga seniman, saya suruh sekolah di SMKI begitu. Nggih. Dengan nol saya tidak bisa apapun. Dadi tegese urung duwe sangu apa-apa. Mboten. Tapi Nggih. berangkat dari keluarga seni. Iya, tapi dulu kalau suruh nembang pilih nangis Loh. gitu. Dadi ngene Mbak Eka. Nggih. Sing lahir saka dunia seni kuwi urung mesti nek seneng kesenian lho. Oh nggih. Merga akeh kedadian nggon lingkungane kuwi seni ning anake blas ora malah ora nyenggol seni ki akeh. Ning tujune Mbak Tatin ki ndang merubah. Merubah. KKM Mbak Tatin menika nggih dalang to. Ayo Mas- disebutke asmane sinten? Mas Bambang Wiji Tukul. Mas Bambang Wijinugroho. Nggih, Maksudnya tukul wiji seni iki saka Tapi Nggih. nggih karena dengan kita carane manut karo omongane wong tua terus melu apa sing digugu wong tua kuwi malah alhamdulillah saged dinggo urip. Alhamdulillah. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan Mbak Tatin. Pripun? Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi Fahmi berangkat iki dari nopo? kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh, Tak kandhani tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan kuwi. panggung dur-dur nika. Ora mung panggunge sing dhuwur, roke ya dhuwur biyen. Fahmi iki biyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho, kuwi. Oh, alah. Lah wong kuwi barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, biyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kei lampu lho. Nganggo dop. Wah, udele nganggo dop bareng setrum geblak saiki nyinden. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten. Mangkate dhewe-dhewe. Nggih. Heeh. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nggih. Nek kaya Ayu tengenku ki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekoni dadi guru ning nyambingine sinden. Oh ngono. Budar seni ugi menika Siapa? Budar sini. Oh nek Mbak Darsini wis lahir wis Berangkat. gelungan kok ae. Nggih. Kayak brol kanggo garbo wis gelungan. Pun gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Darsini. Nggih, heeh. Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang kasidhan jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono, heeh. Nggih. Yo saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan Soebul Bek kula sampun paring dawuh Mas Petro. Pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oh nggih, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki panjenengan tindake benjing kula betani tigan. Wah. Gawani ndrong. Iya.
Ndok pitik. Ndok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan mengko juragan pakan ternak ugi nggih. Heeh. Nek diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman ya ta, terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil, ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ku pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Ha iya, nggih. Ya dibawani sik tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin meletot. Apa? Sapa? Meletot-meletot. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nggih. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Meletot. Maune niku nggih, niku jane paraban. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, tadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek Titot gede, nek pas dia cilik apa? Nek Titi duit. Oh, kuwi. Wah, Pak Rinto Titot tenan ya. Nah, ngono ya. Pak Rinto kan malah ngel goleki kok. Apa nih? Kan Kok Ora wadum ngene ki angel golekane. Kiai Laris campur sarinan. Karyane kok mung sakmene. Ya. Karo digudang ya. Monggo, Pak. Ayo ngomong suarane Mbak Tatin. Mbak Tatin iki biyen nderek Mas Seno Nugroho, Mbak Eka. Nggih. Jenipun Suwargi. Nggih. Terus Kindro Susmono ugi. ora ya. Ten nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo wis. Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Wiwitane Awak nangger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Nah, napa nggih? angel Pak Puh. Nek ngasto gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip, Pak. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang pake pria bagus. Ya, Ngapa? suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh ngene iki. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Ora. Kok ireng-ireng Iya, ngene. iki senengane ireng lho ya. Juga ira kok dikira kemo wong loro. Lah, Pancen iki nek muni njaluk. Iya. Anu Apa iki mau tekan ngendi? sowan marang Suwan marang. takon kok Eka. Lah pripun tak? Iku cah laleng. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur kene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono, Mas. Halah. Sik, sik genderak golek perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki, Mbak Tatin. Adate ora ngono kuwi lho. Lagi. Mas, aku terkenal nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep. Kok jenengan biasane senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digoleke cengkok. Digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek Ora nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tau ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek karo Mbak Tatin digoleke cengkok sing apik. Nek karo aku nek gender dibuanterke Mbak kaya nyindeni wong budhek ya lho. Ngono lho. Sing ditutuki gembrenge rek. Lho, Ayo. aku wong rondo apa piye kok. Ayo. Dicinteng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih, Mas nggih. Biasa, sing biasa. Biasa ra Nek arep kono kowe kenal sik. Caper. Nek anu kuwi jek biasa. Biasa orang nganggo ndrok, Mas. Enggak. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dikremi yo. Sowan marang Sowan menyang kutha gedhe.
Mbak Tatin. Cih. Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi kira-kira? Sing endi ya? Nah, mak goleki sing kira-kira sing endi? Kita Tak pilihke we. endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu, Yang mana? sing rebat. Kekalemen. Kalau Pak Demur yo kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep penggali wis ora tau aneh-aneh kok. Kan bisa mengayomi. Nah, wis mendita Pak iki. Pol ki ming moto. Kagok iki. Moto yo bayangke nggih. Iya. Bendera terus kayang Ya. Selendang kuning kang saking wukir. Niki kan apa ya, Mas? Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon iku kersane temriku sih. Ampun-ampun umume batang. Ora yo kanca Mbak Tati ku enek bagiane dhewe. Dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sinden kula wah jan dadi golekan kok, Mbak. Kula kan anggere metro ning ndi wae ditekokke. Pak Metro sinden panjenengan sing kaya tugelan debok lho temu ndi. Alhamdulillah bocah niki dugi. Nggih niki dengaran kok wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksudnya iki ora mangkat. Aja ngono nesu lho. ta. Mbok aja sak nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Aja ta. Jantenan. Kaya patok. Iya. Monggo lanjut. Suara kurang permana aning wasis Manise. Saking manise janggute loro. Ece, wis esuk nek lemu kaya aku awas ya. Oh, Saiki kuwi wis ada aku. swara Napa? Adane ada swara. Piyai iki nek jlogra, ya ta jlogra iki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. Ngukung. Oh. Cenene kaya kodhok nika nek ngungkung nika nggih. Oh iya iya. Terus aku bawa padake kodhok. Uga umpamane. Iki yo Ngopo? kabeh kowe nggo ransel barang. Aja ta. Iki mono puno. Nek iki ora, iki kuro. Rintoe kabeh kuno ya. Nah, ngrum. Ngungrum marang bendera Menene. ya sulestya pijer ngincangake alis. Alas, yo. Terus sesi Langgame Mbak Tatin. Ya, monggo kok irama bare iki terus didangdutke genti adike wedoke Kak. Monggo. Ya, Mbak. luwih becik mantenana Mbak Tati ya ben kenal karo kanca-kanca kerawitan abdi sik. Nggih.
Engko nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki. Jane kula niku kalih panjenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning letih terlalu jauh dadi kula ya. Ya sesuk rasa dileti men saya sejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nylentem Master iki kaya ngene piyaine. Oh, sih. Heeh. Pak De Mangun. Yang mana? Sing ngegong Pak Mangun nika. Ketua Pak Mangun. Pak De Mangun. Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye, bagus-bagus ta krawitan kota diatur iki. Bagus-bagus. Nggo sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih, heeh. Nggih. Sing pakai saran sing paling penak. Sapa? Misal arek sahabatan kopi karo Pak Diraten ke senengane gur diapet. Maksudnya piye? Ora usah ngkoni sing aneh-aneh. Pokoke anggere manggawe diapet wis dianggap wah perhatian cah iki ngoten. Masa diapet? Wong niku tok. Kok bola bali ngono to? Apa wis dol saja? Hebat. Ya ta. Kula namung tanglet lho. Ora wonten. Nggih, Mas Agil sing demung siji nika sing nganggo tindik nika. Nggih. Terus jejere nika Mas Pandu. Ku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh. Nggih, ketoke ya meneng ketoke lho. Diatur ya. Terus nika setunggale saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan kerawitan putri. Oh, nggih. Nggih. Nika juraganen body. Lah ngapa kok body? Lho, kok saben-saben mesti nawani body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes ora. Ora ngerti aku. Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. Autan terang. Wong aneh-aneh to kok. Pokoke warna-warna. Warna. Oh, alah, gawane werni-werni nggih. Wah, diatur ya. Sing body enten diapet enten autan. Nggih. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten. Grup sing miskin-miskin niku. Masa grup miskin bareng. Pokoke anggere titi gawane pancing genah miskin niku. Genane kok marah diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging Balungan sok. Iki tak kirimke ponakku sing lagi streaming ngeling ning omah. Heeh. Mas Aryan terus karo Mbak Galuh nggih ngancani melek. Heeh. Monggo, yo Mbak Tatin lanjut. Urip ana
Iya Mbak Tatin. Urip ana kutakene gawe patukake masalah isine apa-apa wae najan sedeman mas kita wujudke Gandrungke tenan suarane Mbak Tata iki gandrungke. Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Di piye sing ora neko-neko ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to. Suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Nikah ning kono sik kado. Are. Monggo. Monggo Mbak Niken. Aturan mriki enggal nyati penontonne pun ngantosi nyemani enggal iya ngono adikku wedok ya lagi naik daun pundi sing adi wedok Niken no oh lan jenengan enggak apa maksane apa lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken lah sing adikku wedok sing ndi ayo kena Niken kok ya kok nyepelekke nggih wah piye kowe coba jejer kan anu saniki kelas piro to kan saiki Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. mau kelas 3 SMA Nggih. nggih Mbak Eka saiki anu semester piro anu kuliah apa S1 S2 daftar PAUD boleh to aja ono S1 S2 menika menempuh S2 nah coba jejer Niken nah sing SMA semono sing S2 semono Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi ben modar sindene ben modar piye ta aku teko omah ngombe obat tinggi berita viral sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap kok rondap ben dhuwur rungokno Niken obat tinggi Obat tinggi. obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku Obat penumbuh badan maksudnya. penumbuh badan apa penumbuh kalsium badanku wis tumbuh iki samping Tapi kan maksimal iki sampeyan ngene kowe mangan pupuk ya lak kandhane pupuk napa yo urea apa pupuk kandang kok nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur Ya. oh iya dhuwur aku ketemu Tuhan rumangsaku kok nek pancen ora senengi mbok yo wek ana layang alah ada tak umum ke masjid sesuk mbokan Mbak Niken Dalam. wah jan alhamdulillah saiki saya kondang Pangestune Mas. sing penting hati-hati saya Nggih. dhuwur saya banterangine cayu Nggih, Mas. Gentari Dalam Pak Bayu. wah kowe nek ngono iki ya ora ngerti nek ora tak bagi kok ya mesake ha iya Lah kok patung. Ya, ora aja nesu to ya nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan Kula mbuh baterai. ya mong siji Pripun? besok brengose cukuran sik Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah Mas. wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh Nggih. kok ya sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi kuwi barakne simbah barane sinten mbahku aku mbah canggahmu yo Terus aku iki barane budar sini yo. dhuwure Mbak Dar no kuwi Lah omah dhuwure Mas. dari sini mbien sing nyanyi kuwi canggahku boten sik Mbak Canggah iki ning kan ben anu sik iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya nggih yo diaturke sik ben diaturke Mbak Niken Nggih. ya Gentari ning kono anu lugu karo Mbak Tati Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok bedani apa Mbok menek
datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar rutin. Langsung makeup niku saniki pun. Aku muga sik brewokan kok dikira aku ki apa. Lo malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi triwi lho. Ora. Oh, wis tribu. Mas keroke. Masa kowe ra diduh tri bojomu berjalu lho. Bojok berjalu ke pitik. Ayo sing rak gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya, teater kesik. Monggo, Mbak Niken Salindri. Monggo, yo. Ayo Mananda. Luar biasa. Ono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tulah-tulih tekon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok makin diapalke. Kula pun apal nek kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Baca guys ibu apa nek. Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Malik pelok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Ah, karo Ika, karo Ika. Ayo, iya ya wis tak tenang wis iya. Ayo. Aku kanggo iki. Ayo. Melu joget ya. Intro Catre, ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya ngapa? Mangga ayo. Diaturke. Mangga yuk. Mangga Mbak Suci. Ayo.
kok seneng delok joget. Apik tenan joget. Nggih, manuk kula belajar kalih Gentari jogetan banci loncat niku mah. Kula bajeng loncat kok banci loncat. bajeng loncat lek sing ngajari Niken. Lek sing ngajari Gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sih. Ndasmu dhewe iki. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Ndi? Mas, ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin ngono. Iya kok. Acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak Niken meleren sik. Ayo, saiki lintang asmara Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto, harap ayo. Ayo sing pinter, ayo. Ayo, monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak. Ah, gayane ngedoh. Adate anggere langsung nyedak lho adate sing rasa pakai woh to. Ya, kayak ono mik awas. Ya. Kak, kowe jajare Pak Rinto ngono. Ah. Ya, Pon, niki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Jenengan iki lho. Dah ngono. Ya. Masa arep pasangan arep ngaku ndak menek. Kaya wis dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iki. Kok kocek to? Kok terus karo guyu. Nganu ha niki iki jane. Niki mbok luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Anu kupinge. Kupinge. Nganu jempole ya. Magandeng Pak Tatin, magandeng Pak Tatin. Sing Mas digandeng. Bayu belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Kowe tak satangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak to. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngerti Mbak Tatin dulu kok koyo. Iya, wong samene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Ku jare gandrung apa adan kok. Wah. Tangan iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung Mas. Ya mulane saiki dicoba to, saiki coba. Asing sumbare belum tahu dia. Nah, bab gandrung niku dereng natene langsung tes ngoten. Langsung tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tantin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, di wajahnya tatapnya Iya, Mbak Tatin. Nek karo panjenengan sing rada nyambung, Mbak. Lah piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Unyel-unyel. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madhepe ngendi ngono. grogi, Mbak. Iki kok dicekli terus ya napane to jane. Jane ngomah jane ya sakmene lho jane. Allah. Ayah. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Nggih, mesti kan ya ono bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai saja. seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, nggih no. Wayahe Nek kene iki wis ora karo mbok bojo. Nggih, betul. Ya ta? Cocok. Ah iya. Ora usah wedi, Pak. Mas ya bojomu gedhi keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi ora usah wedi. Oh, sapi kuwi. Sikile papat. Ayo. Margo suwe angen Rawani ngematke meng lirik ngene njuk balik rono rene njuk rono meneh. Lek gelungan wani ngene nek. Nah. Cuma maksudnya gelem karo iki nek tok.
Wah niku suami Suleka kok Mbak Tati niku. Piye? Suami apa? Kok saga? Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek lenggah wah Pak Rinto iki jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah, ya nyapu. Iya, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Contone. Heeh. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Tak kleru ngisor kok. Kalau wong garbeni. Kuwi menteng tukul bledung ya. Iki pamong garbeni. Aku iso menebak ki anak lanang wedok. Lah piye? Tenang to, Kak. Oh. Babasan. Layang kilo wama ruta. Suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lah. Nggih ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang canda ora apa-apa Pak Tati. Nggih, enggak. Kula wedi. Loro napa? Saestu. Yang sing dicandak sing endi? Tadi iki mawon. Kene lho, nyandaki pentile ning kene iki. Ana pentile Ora bareng. mbok cabut. Ya carane ngene. Suwe. Tak foto tak kirim omah. Betul apa-apa saestu. Nek nyonya kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon nek griya niku kok. Pun anui kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Ora Kanca-kanca ki ngopo kanca-kanca ra ngopo-ngopo kok. wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Ya tas emang kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, antri ngamu. Jenenge Min to, Min. Boten jenenge Ahmad Ngatimin ngono. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kalemu bagus caper kowe. Iya. Bareng Wis suwe angen teni Tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantu. Mas Ehok, kematke iki mukane jangan yang lain-lain. Ya bukan no. Oh. Kok Wes sing iki lho. dimatke kok liyah-liyane. Hantu. Perkenalan dulu ya. Oke, siap. Iya, sesuk nek kerep ketemu ki cek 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 cek. Jane kerep ketemu, Mbak. Nggih napa? Nggih ning tenan lho. dalam angan-angan. Ah, mboten. Sosok kula derek sinten ngetos Pak Tatin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Nggih. Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mang titene. Sakit. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu. Wah, Karo megol bareng. Mas kula sohlos ya, Mas. Iya. Suarane maksudnya. Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba balik nih. Nyetrem. Karo Hantu. ora megol Ora, kok aku Mas. megol kok. Nah ngono kok. Alah, kok Mas. Aku katut. Bicar krungu samaya elinga yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko. Pon Mas, pon. Buruk ampun piye kok. Pun. Kok terus.
Oh, lagune wae urung kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ra sebodo karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyang ayo. Ayo. Tintang para. Bawani mboten. Wes. Oh. Meneh, jaluk meneh. Oh, sami jani wancene. Kon duet karo Mbak Tatino ketok ora semangat njaluk organ tari pe. Pokoke masuk karo kowe. Aja malah panco. Mas itu wonten rale ngono lho, Mas. Ra. Oh, ya. Ya oke. Ayo. Lho, Mas. Ayo. Tintingan sik. Wong ayu tresna mungkin arya tambah susah Sik, jro. op. Senine keduren ya. Piye? Wong ayu ki semen tadi ku Mas. Oh ya. Wong ayu tresna mungkin arya tambah susah jroning batinku. Bapak. Wong kakus. Sik. Hop, lasangan ora lah wae. Mosok wong kakus padake. Penyanyi kok mutung iki piye? Lah niki wong kakus ngoten kok. Boten. Kleru. Kakus iki kakung sing bagus. Nah iya. Oh ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Yo tikus bidone. Ya Mas Nanda, harus saya sungai Mas. Balani. Wong wajahnya kayak primus. Ya. Priam kasetan. Noneno. Ya Pak Tuh. Wong ayu tresna mungkin arya tambah susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku. Tulus jroning kalbu. Ngomong terus ngalih ngomong hebat. Lah niku merem kok. Lah kula ditinggal mereme. Iki jenenge menghayati. Ya menghayati gak usah merem. Kowe kadek ya merem lho kok ya merem. Tuman wis ora. Wong ngising-ngising ketrah. Menghayati, Bos. Yo, lintangan Bos. Bawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tati. Ayo. Siang pan toro ratri mong eling manise ngati tresnaku tansah duweni marang Satya Sulaksmi. Kangen kangen limputi bulan hati saksi bayane datan belenjani janji sebaya mati sebaya Wong ayu tresna mungkin arya tambah susah jroning batinku. bagus antep narasa hatimu tresnaku Oh. tulus
sakura bakal sirna Ayo. Setiaku tansah anduweni marang sang Yasulaksi Rasa kangen kang liputi Tuhan tapi saksi Obayane katan melenjani Janji supaya mati tresna mungkin arya tanda susah jroning batenku Antep rasa atimu tresnaku tulus ning kalbu Seladan aku banyu sekara tresnaku ra bakal sirna Senajan nyawa otak sakarana wis tresna kanthi sedih salah dan wis tresna ora bisa dipisahkan. Makasih Mbak Tati. Terima kasih. sama-sama Wis tangannya ora wiso iki. Pun Bos. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kali Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Monggo gerajakan karo si Gentari. Monggo, yo. Diaturke, Cok, gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan. Monggo, yo. Kerajakan Gayo Bengi Raina Bengi Sing tau sepi Lenang wadon halekani Langaken susahing ati
gending asli Banyuwangian sir-siran hambi gandengan gending asli Banyuwangian. Matur nuwun sik Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga teng Bali lenggah kene. Yo iki terakhir wong sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ya ayang-ayang. Monggo. Menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbak Yitno saking Bulurejo Ngaringan. Oh nggih, siap. Monggo, yo diaturke ya ayang-ayang. Monggo, yo. Monggo, yuk. Pangaresane ati kang nandang sangiting liyan hanya mang aku kowe lapo katresnan tanges bagus kajalu ojo sele katresnan pancene tresna kuwi ake pacoban. Bagus tajalu ojo kelinga tresna pancene tresna kuwi ake pacoban kang mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas kowe sing siji tresno iki wiji kadang dewa
kasih sebanun Mbak Tati, Mbak Nikeng, Mbak Dini, Mbak Ayu monggo sawetawis satur panglipur. Kata lepat Diagung Pangarsami nggih, bakune kabeh padha kecekele nggih nek nganti kebelarung ndak malah dadi dukane Ndara Janok. Ayo, ngadep Ndara.